ngomong anak Mas Minto, anak Mas Sun Gondrong. Nah, Mas Prai. Biasanya kan Pak Minto Prai melu sampean. Nah, Pak Sun Gondrong Prai melu sampean. Balik pas Pak Minto Prai, Pak Sun Prai, sampean pas dinas, melu sapa aku? Ya melu aku neng kantor ya ora apa-apa. Oh, angel-angel kantor. Tangkem. Anak wong berkhayal ae kok. Kayak tenan-tenan kok. Dere aku neng kantor. Kantor polisi. Tangkemmu. Ayo terus ke, balisi. Eh, tak wong ngene. Iki mbiyen iki kira-kira ya ngono kuwi. Ya. Punya imajinasi seperti itu. Imajinasi tadi pejabat. Iya, terus lungo. Lungo tek ngono. Iya. Pak yo. Oh iya. Neng kantor. Terus dipatwa. Patpal, neng patpal. Iya. Oh, sana. Bansos. Bansos. Sana, oh jangan. Perlu ada di. Iya mas. Delik. Ya. Woi ya jangan. Wong aku ngomong sari-sarian ngomong delik kok. Tapi delik matamu, aku ora delik. Saya berani menghadapi kenyataan. Alah, tak parani ning isor klopo lo. Kuwi mikir. Duwe ya ngono iki imajinasi ngono duwe ya. Bayangan setiap manusia itu pasti juga. Bayangan sama apa Pak Eko? Biar, bayangan sama apa Pak Eko? Ini terus terang jujur, ini teko aku. Aku gak jeloknya menang. Gak. Aku gak dibayangkan semua. Kalian mesti duwe. Umpak mau jadi aku tetap jadi wayang, jadi dalang. Ini malas ngomong tuh, neng kantor berarti kan dibayanganku ya. Bayang kamu Pak Eko? Karena pengen naik wakil, pengen neng kantor. Terus neng kantor nyapa lah kamu? Ya menjalankan tugas, perintah dari Pak Bupati ini lah aku wakile. Tugasnya apa? Ya tetap untuk warga masyarakat, no apa yang dibutuhke. Kebutuhannya apa? Sengarang sopo Mas Irwanto, ya pria ini orang banyak bicara, orang banyak cakap tapi banyak minum, minum air putih untuk kesehatan, loh maksudnya. Yo, Mas Gidik duduk, dia terima muka pintas Mas, ngegereng ge suasono, ya aku lagune manut konco-konco Kusuma Wardani, monggo, datos ge.
Kedawan iki lho. Klambimu iki lho kaya randi tangan model. Nah. Siap. Rek. Hormat. Rek. Tegak. Rek. Hadap kanan. Rek. Lamar komandan iki. Dalu niki Joglitik siap dereke panjenengan nampi dawuh. Lanjutkan. Laporan purno. Apa? Laporan purno bar. Komandane kopo. Yo, Kang. Ganti. Ayo kowe iki lho ndang ngomong. Kancane wis disiapke kok iso. Loh, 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 loh. Hei, siap sing tegas ngono. Yo, baris berbaris to kok iso. Komandan upacara ngono. Nah, ngono. Baris berbaris. Nah. Alah, alah. Lemu langkah iki lho jane. Lapor. Kok bayaran piro iki? Hei, lemu laporan iki ora ngono kuwi. Ndak duwe jiwa patriotis. Lapor. Komandan. Apa yang harus saya laporkan? Loh. No. Lah kamu mau lapor apa gitu loh. Lapor. Apa yang saya laporkan sama dengan apa yang dilaporkan. Jogritik. Siap melaksanakan tugas? Siap. Laksanakan. Laksanakan. Kok melok. Rumah saku kok. Wah. Bisa baris tenan nih. Wah. Pus. Langkahnya ada menung. Langkahmu kok ada menung. Latihannya ngidek jagung nih buri. Tegalan Balurah. Dalu niki ditimbali malih, Mas. Loh, ya, ini mengawali dengan seperti ini karena apa, Mas? Masa depan bangsa terletak di pundak kita masing-masing. Maka dari itu, maka dari itu, kita sebagai pelaku seni dan mengemban amanah budaya yang selaras dengan kenegaraan. Ya, Pak. Kula dalu menika sangat-sangat momentum yang membahagiakan. Gue. Momentum yang membahagiakan, Pak. Nah, lagi iki dagelan metu kebon jagung lagi. Ala yang ngopo mau wis disiapin ning daleme Bapak Haji Sari. Lihat ini. Ternyata iki penonton tuh sekarang sudah hebat, Pak Eko. Pripun? Seneng sing ning ngarep sakmene mbane, sing ning mburimu tak hitung nek 50, Pak Eko. Iki mburi yo kae to, Mas? 50 timo. Eh, ya nonton kok mburi apik pancene. Nguyuh. Wis 50 bareng-bareng. Ya malah kuwi jagunge kebon tegalane Mbak Lurah. Hadi malah subur kok. Sesuk iki aja kaget yen dak jenenge iki jagunge asin iso. Rumpangsamu. Ini paling tidak itu penuh dengan syukur, Mas. Nggih. Masalahnya apa? Beliau-beliau yang hadir ini tidak gemen-gemen, Mas Eko. Saestu Mbak Lurah Hadi
lajeng dipun sengkuyung para kejawi saking menika. Nggih. Matur sembah nuwun atas kedatanganipun kanca-kanca kepala desa sekecamatan Sumber Gempol atau kepala desa yang lainnya yang datang. Alhamdulillah. Ayo. Seluruh kepala desa sekecamatan yang malam hari ini hadir ini membuktikan ada hubungan chemistry dalam silaturahmi, Mas. Nggih. Insyaallah dengan silaturahmi ini bisa membawa harkat martabat masyarakat Kabupaten Tulungagung. Tepuk tangan untuk Sambi Jajar sehatipun. Oke, terima kasih. Wah, jan. Nyatanipun ngresmekne lapangan kaya ngeten, baune sawah, Mas. Nggih. Duruk jadi ke lapangan. Kengko nek lapangan kurang gede meneh, mburi sik kon nguruk meneh. Duruk ke Mbak Lura bengkok entek lho. Mbak Hadi ki piyayinya sak-sok blobo kok. Lah ya sak-sok ya sono sora. Ayo beda karo sampeyan nek Mas Eko. Tapi nek panjenengane Bapak Soeharti ki Mas, dua periode beliaunya benar-benar mendapat amanah dari warga masyarakat, tidak menyia-nyiakan semuanya, Mas. Lah ini. Yo. Terus yo ora medit. Beliau nyaki arepe sedekah lilahe kaya ngene iki tegese apa to? Insyaallah wong ki yen ora gegem tangan yen begar tangane, yen gelem sedekah lilah atau sosialnya yang besar, wong ki ora usah samar. Sapa wae sing nyenengke wong insyaallah karo Allah mesti disenengke genten. Amin. Panjenengan anak kula tenggene jenengan? Kula mbaten wong jenengan nyawang kula nggih biasa. Nyatane anak kula wingi kula jak mampir nggih jenengan sangoni. Berarti panjenengan ku piyayi sing loman. Lho iya no, lek kang kita cilik-cilik mesti. Padha wong liya. Malah-malah lek bodho hari raya mesti tak sangoni. Lah niki lho, jenenge Mas Dulur. Dek wingi mulih kok lumajang mampir. Anak kula mulih iki lho. Ya mik disangoni. Piro? Disangoni 50. Piyo, piyo, piyo. Karo ponakane dhewe. Diaturi yo Mas, Mas. Masalah. Padahal putrane Mas Mas Kluthuk Suwanrana kula paringi 100.000. Weh. Piye jajal? Kayak ngoten niku perhitungane. Kudune wong tuwek ra ya kudune ngomong sing enom to. Aku ya mesti lara ati to, Pak. Bener. Ngono kuwi piye jajal? Sesuk-sesuk ya imbang ana lho Mas Kluthuk. Dadi lek sampean putrane disangoni 100 paling ndak. Jo nyalane aku lho. Lho. Ben imbang. Imbang iki sampean poros sejatine. Lho, piye? Dipadake ngono lho. Padake tapi kita harus tahu lho. Napa? Anak iki sapa, anak e piro iki kudu ro Pak Eko. Lho. Oh. Lah maklekmu jelas anakku kok anake sapa? Yang ngene piro, Bang? Yang ngene anakmu 100 sih. Anakku piro? Loro. Lah iya, jumlah piro? 200. Aku yang ngene anakmu piro? 50. Anakmu piro? 5. Lah, berarti piro? 250. Aku tambel 50 menenge. Woi iya. Anak ayo kayak sampai. Masa nyangoni tamble mbok undang-undang. Kowe undang-undang 150 tok rumah samu. Ning anakmu barang ki yo marah yo apik anakku kok. Lha nyapa? Anakku tak jak ibadah yo rajin trenten. Ngono ki dek iki salat karo iki Jumatan. Anake yo melu mblinge ra mom, Pak. Pripun? Ning masjid omonge. Harus kaya gerangan kuwi. Heeh, ndak iso mandek. Anakku anteng, Pak, ra tau omong. Manut karo wong tuane. Anakku nakal jenenge Pak Saimo. Iki masa-masa nakal, Pak. Moga beranjak dewasa lho, Pak. Oh iya, ngancik remaja. Kira tok nakal, Pak. Aja mrene kok karo anakmu. Ndek iki Jumatan karo aku ya megel ya. Lho piye? Jumatan aku wis tak kusuk-kusukne ya. Ben kusuk aku wis ngono. Wong ya seminggu pisan lho. Lah kok anakku melu aku Jumatan, lah kok Jumatane adikku. Contone anak ki wong tuwa. Aku wis pas kusuk lah kok anakku tekok selenting. Piye kuwi? Ambule apa ki, Pak? Aku semek meneng ya aku. Loh, kamu kan anakmu mbok jak kuwi, ning sandingmu. Ning sandingku ngono. Aku semeneng. Kaya entuk to ya. Aku semek meneng ya, aku wis lak kusuk-kusuk. Ya kudune kowe kudu. Aku salat seminggu pisan kuwi ya aku. Seminggu pisan nek sombong. Sementara lak salat ibarat salat. Ngono ki anakku ngengkel. Sing entuk sampeyan ya. Aku meneng lah. Ya ngono. Aku sepek ngene toh. Ya tawaduk, tawakal imane kudu kuat. Sampean iki mesti. Aku akhirnya pegel toh. Tak sahur ya. Duduk. Anake sandingmu ya. Anakku. Lah sapa? Ya tekok le. Ngarepku iki lho aku. Kok ngarepku kok ya noleh wae kok. Ngarani aku sampean. Masa tanggamu ya perlu. Ngono kuwi ya pegel jenenge diarani ya mengganggu Pak. Ya pegel Pak. Wong iki. Ngono kuwi ya nyari. Ngarani aku. Lah iki tak satu. Lah sinten lah yo. Ngalepku lho. Ngono ya tekok lah. Ngarep iki ya krungu lho. Lah iya kok piye? Wong lanang gosip.
Masya Allah. Kamu mesti ngarani aku ngerti. Kamu kok sholat lho. Ngengkel. Ngomong iya. Lah sinten lho. Ngalepku lho. Kamu kok sing ngalep dhewe iki imam pak. Aku yang mesti kupingnya terganggu lho. Sholat terganggu. Terus akhirnya burin iya lho. Imamnya lho. Kok burin iya? Mosok lho. Burin iya. Mosok. Akhirnya imamnya terganggu lho. Duduk. Mas lu ki sida salat kok langsung. Marahe nggonmu ki majnun Mas. Iki lho, barengi peresmian lapangan. Lah to, PHBN bersih desa. PHBN kuwi peringatan hari besar nasional. Ngono lho, Pak. Iki PHBN itu hari peringatan hari besar. Hari besar peringatan hari besar nasional. Dadi iki bersyukur, Pak. Berarti iki hari iki wis lemu. Lho. Hari kelemu hubungannya apa ki? Hari besar. Loh. Peringatan hari besar nasional. Nah iya berarti kan hari wis gede lemu ya mau. Kuwi duduk jeneng hari ki duduk jeneng uang mas. Mas apa? Duh. Hari ki hari... ini loh Ambalwarsa. Oh alah. Ambalwarsa pengetan HUTRI. Kuwi lho Pak Eko. HUT. Iya. Hari ulang tahun. Kemerdekaan nah, Republik Indonesia. Kudu ngerti. Padahal ini yang bisa disamakan ulang disatukan. PHBN bersih desa ngresmine lapangan. Betul, tiga mamon bersih. tiga mamon. Mamon. Lah ilate ilat Jawa iki bersih desa. Bersih desa iki wis desa wis ngarani insyaallah sambi jajar. Insyaallah bakal resik saka bilahi cedak rezekine. Amin. Lapangan. Lapangan ki saka tembung lapangan ki nggone wis amba. Insyaallah kene bakal amba diberi keleluasan lapangan pekerjaan lan amba rezekine. Amin. Hari besar nasional. Sambi jajar ini tidak membeda-bedakan satu dengan yang lainnya. Yang selalu ditanamkan adalah Berbhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetap satu jiwa, menanamkan jiwa NKRI harga mati. Lah kene ya iso. Berarti ya apa no hari-hari? Iya, iya. Hari besar nasional nah, apa? Ora sekolah kok. Hardiknas no apa? Hari pendidikan nasional. Lah ya mudeng lho jane. Ngerti. Harkitnas. Hari kebangkitan nasional. Harpitnas. Hari kecepit nasional. Kuwi enak ya kuwi. Enak, biasanya lek lu setune iki mlebu Jumat Prai akhir setune bolos. 17 Agustus kuwi apa? Kemerdekaan Republik Indonesia. Welok. 21 April RA Kartini. Anu 10 November pahlawan. 2 Mei pendidikan nasional. Loh. 2 Maret Selasa Kliwon. Geblake marotu aku kuwi. Lho ki tak elingke. Tapi marotu aku ya pahlawan lho, Pak. Marotu aku iki pahlawan. Biyen iki urung enek bidan, biyen iki dukun bayi Pak Eko. Masyaallah. Mulane dukun bayi iki biyen sedani pahlawan. Mergo sing nglairne pejuang-pejuang para pembela negara kita, kuwi ya dukun bayi biyen. Lho, biyen iki jarang enek bidan Pak Eko. Mulane biyen iso diarani biyen lek genderone ning dhuwur iki iso diarani hari kemerdekaan. Tapi lek hari berkabung. Nah, iki saiki jarang enek iki, Pak. Hari berkabung kuwi legendane mesti separo. Jarang to sak niki? Jarang, Pak. Kadang-kadang masyarakat sekarang itu sudah bingung, Pak. Instruksi-instruksi dari jajaran ke pemerintahan ini kadang-kadang mumet, Pak. Kok mumet? Tuladane, hari besar. Yo, kabeh ada masang umbul-umbul, pi umbul-umbul. Duduk gendera, Pak Eko. Lek biyen ki sing dipasang ngarep omahe gendera, duduk umbul-umbul. Umbul-umbul ini bukan lambang negara kita. Lambang negara kita adalah bendera merah putih. Loh, nah ini loh, jelas ki. Jiwa nasionalnya gede. Loh, iya loh Pak Eko. Iya toh Pak Eko. Tenanan Pak Eko. Saya ini kadang-kadang salah kaprah. Ngarep magem meriah, umbul-umbul tok. Gendera ini rainek. Iya. Iya pernah? Padahal negara kita ini gendera ini kan abangnya yang duur putih yang ngisor. Apa tumon saya mau gendera terus putih yang iringan, abangnya yang iringan. Wih duduk gendera ini umbul-umbul Pak Eko. Wah. Malah ini berarti umbul-umbul yang ini keliru ya mas? Keliru Pak Eko. Umbul-umbul ini masangnya kayak rising dipasang di sini gendera. Mana lho Pak Eko? Iya. Nyapa kok pegel aku. Saya ngonesan ini aku ini nyapa aku. Wih ini lagi sakit. Malah sampai sih lu pasang saya ini malah. Umbul-umbul apa nih? Seneng kene to rasa. Pak umbul-umbul apa? Wong bojomu ya semangate ora umum kok. Bojo kuwi lho Pak, Pak Eko nggo conto. Jiwa nasionalisme tuh tinggi Pak Eko. Nggih. Memperingati hari kemerdekaan bulan Agustus iki, saiki ora tau di
ilahi Pak Eko. Weh. Raine cat abang karo putih. Nanti seprene iki. Mlaku isek mung ngono kuwi. Welok. Dadi ndutoke jiwa nasionalisme Pak. Kuwi lho Pak. Ngono lho Pak. Dadi iki paling ora khasanah budaya itu harus dipakai. Karena apal mbiyen tau tumon sing. Nggih, son jedak jeduk ra enek. Iya iya. Biyen gak enak. Tokoh-tokoh pejuang. Tokoh pejuang, pawai budaya. Oh iya, biyen mesti Diponegoro. Diponegoro sepeda. Patimura. Patimura sepeda dihias. Oh. Saiki mu sondak duk dak duk. Wedok tak tuk tak tuk. Kowe ora maju. Kowe kemajuan kok. Iki jaman wis maju, eranya sudah berubah. Iki aku yo ora protes mergo kemajuan ndak masalah. Tapi korban iki bojoku Pak Eko. Nyapon nek bojomu. Bojoku iki terkontaminasi dengan kuwi Pak Eko. Dagduk niku. Iya. Terus akhirnya terkontaminasi piye? Dadi instruktur Pak Eko. We ngarep dhewe. Penari brigjen kuwi. Iya. Wah, bojomu yo malah tak wis ora apa-apa lah, Nduk. Pancen yo ngetutne kampung aku yo ngono. Lho, lha njaluke ning dur truk Pak Eko. We bojomu sakmono gedine njaluke ning das truk. Oh iya iya iya. Karepe ben ketok wong ngono lho. Kok maune iki munyuk iki bojoku iki. Maksudnya ki wong ki ben ngerti. Lah mau picek wong-wong yo. Piye to? Ngene lho, berekspresi itu butuh tempat yang lebih menarik ngono lho. Ning ndur trek akhirnya aku wis ngene jenenge bojo Pak. Aku akhirnya tak turuti piye ben ampe bojoku seneng. Nah, ndas trek ae. Tak gene genjot cilik lho, ukurane loro musuh loro lho Pak. Ben bojoku ning dhuwur. Alhamdulillah. Yo mbok pakai cilik-cilik ngono kae. Tak tukone street, jalur street to Pak. Gerak-gerakane kan ben bebas Pak. Tak tukone apa jenenge arane? Apa Nduk sing siset? Legend lho Pak. Heeh. Iki kene to wis asarono. Pak, Pak kok ben aku lek ngene. Legend sakmene. Tak tukone legend Pak kok. Lah bojoke lho sewu lho Pak. Mbok tukone legend sakmene. Sakmene iki. Lho, lah borok tokno lho sikile. Wis mari kae. Tangkemmu. Wah, tuh gedowo nggih nutupi boroke. Kowe kok ngantek roh boleh bojoku. Curiga. Ora. Ora terus piye? Nggih legend mong, nggih legend. Lah wis sak iso dengkul ngene Pak. Nggih, nggih. Lah bojoke anu saya Pak. Iki ora ngelek ngene bojoku ya. Iki realita lah. Bojoku wis gowedi lemu to. Pupu iki wis gowedi, kentol ya gowedi. Tak geni legend. Lah kok teng perentol Pak. Bareng ning dhuwur aku nih. Waduh. Malah kaya huluk ya aku. Saking lemune kok. Saking lemune. Nggih. Lah kok salah penting semangat merayakan kemerdekaan Republik Indonesia. Lagune premik. Remik tapi 17 Agustus. DJ. Nun. Sane ngono kuwi ya. Sane. 17. Sane iki lek sane briwo. Saiki muson yo ngene Pak Eko. Son sing memakai organ tubuh ulu sing ning gone rambut sing ning gone organ tubuh. Contone kaya briwo. Briwo audio. Briwo audio. Bener. Ngancarke brengos audio. Brengos audio. Nah, iki bojoku ndek iki melu grup sing enek rambuté ning organ tubuh. Wi gambris audio. Gambris audio kuwi jos. Aku gak seneng nek kuwi. Kowe iki ra ngeruh kowe iki yo. Ora ngeruh apa kowe? Kok gambris iki? Sama ini rambuté sama ini. Brengos enek. Lah ayo saiki brengos audio. Son iki saiki iki nggae jeneng sing ulu sing ning gone organ tubuh. Oh iya. Bener sampe tak mudeng. Briwo, kondang. Terus kalian ngancar kayak brengos, kalian Mas Heri, DPR RI ya lah. Iya. Brengos audio. Lah bojoku sing dielon iki gambris audio. Apa kuwi gambris sih? Wah, masalah maksud tak dudu Pak Eko. Aku ora ngro lek ya ulu. Ulu ning Wei jangan ngemu aja teman-teman. Masa gambris sih? Bang, ngono ya mbok takoke lho. Ambok wis. Tak sampe nutuki aja anu lho. Hei, kalau kita dibasake, rikmo ingkang semlempet wonten ini. Padahal ingkang. Orang kok terus. Orang muda mau kesuwen. Ampun, wae. Oh, begitu melu gamis audio. Bojomu joget ning dhuwur. Ning dhuwur ndas tok Pak. Iya. Ning ngene terus aku. Lah kok malah api cangkemmu to. Aku iki delok kae kanca. Ngene Pak. Lah kok terke mlaku. Iya. Terke mlaku. Aku ning isore Pak Eko. Tak tutne wong jenenge aku Trisno karo bojoku to Pak Eko. Nang gawane banyu putih karo nggo plendungan momong anakku. Kowe gak nggawa mercan to? Gak.
Aku sekene guyu kowe. Kenyek bojoku kowe. Sama kenyek bojoku zaman. Pengen roh gabise bojoku. Wes cerita se dan sing ngokke iki lho. Ki lho ngenyek iki ngenyek. Dek ora kok perkara ngenyek. Preke mlaku Pak Eko. Aku nggo banyu putih karo nggo pelindungan momong anakku to Pak Eko. Bojo bareng joget. Bojo bareng joget. Tutup belas aku sing ngeton ning server ngeton ya ngeton mamah koyo tutup pas kok ngene arep finish aku ngene mimik ra nduk aku yo ngono den oleh ngono oleh piye tak goleng lho bojoku ora enak aku yo gak piye tak iki lah kok tipe kecantol kabel PLN Pak Nduk gandul-gandul koyo pemen lho aku sing melu gambri audio Kangkem. Wis jan. Oh, lambene iki ngene iki lho. Dikandani ya, Mas. Sesuai dengan hari ulang tahun. Lah jengesan kowe. Kowe tak percaya aku tak fotone tak percaya kowe. Foto. Kowe nek gondrong nek nglabang lho susah. Oh, pangapunten. Wis to Pak Eko. Bersih desa iki sira stadione maneka warna Pak Eko. Eh, aku lek kelingan kuwi aku duwe cerita trending ndak guyon aku. Piye? Ya perkara gabri sih aku duwe cerita. Lah kok ngonoan dipoto to? Pas ambeien. Aku ndak ngerti lek de ambeien. Eh, Pak Eko. Dipoto tak kon Pak Jajal iki drone kembang apa, Pak? Tak sawang. Iki kembang apa ya? Kuwi ngono kembang gamblis. Sumpah, aku lagi ndak gay-gay aku tenan. Wong tak lingan niku kembang abang-abang anu apa? Jang bayi, jang bayi. Bayi ora ngono. Ngene Pak Eko. Seminggu ndak doyan mangan aku. Tenan. Pangapunten Pak. Yo. Menika Pak Adi, Pak Tunggul, Pak Anu, penjane mbok nggih pun ngrembug niku. Loh, loh. Lah kuwi marahi niku kok marahi. Iki edukasi. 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 Lambe. Banjur anu terus ngene iki pikir aku ngini paling ini paling ora iki cara aku ngimbangi sampean yo ketok telek, ngimbangi masih kok yo ketok telek. Lho pancen yo jenenge kuwi yo. Masa diganti roti bolu. Wah, rasem ngono. Pangapunten Pak. Ya karo omong-omong. Wis to Pak Eko, rasa diomongne maneka warna sambi jajar iki wis apik desane. Wis guyub rukun warga masyarakate, wis dadi sayek saeka kapti, wis dalani desa sing murah sandang pangan, paribasan ora bakal kekurangan si apa wae. Mula tembungipun sambi jajar. Nah, ngene iki lho, Pak. Sam itu adalah sambung lidah. Nah, silaturahmine becik Pak Eko. Silaturahmi antara warga siji lan sijine ora bakal pedhot. Kuwi sing dalani sambung lidah. Nah, bi itu adalah bimbingan. Bimbingan wong tuwek iso ngomong sing enom iso ngomong wong tuwek. Mulane kene iki ra tau derdah. Nah, perbedaan itu tidak akan apa jeneng iki menjadi halangan silaturahmi siji lan sijine. Lho kuwi lho, sambi jajar. Jadikan teman atau saudara. Lah kuwi kene iki wong liya iso dadi dulur, wong dulur saya raket. Nah niki lho, sambi jajar wae. Jar jaringannya luas. Jaringannya luas, ki koneksi. Koneksi kenalannya oke. Dadi sambi jajar ki dulure sak ning gonggon ki oke. Alhamdulillah. Oh, iya. Paribasan duwe prinsip mungso siji kakean, kanca sewu ki sing kurang. Lha niki lho, Pak. Niku sambi jajar wae. Warga sambi jajar. Pak Hadi. Pak Hadi. Suhardi. Suhardi. Oh, enak hari. Su itu adalah supel. Supel. Piantun iki supel. Senajan itu dadi lurah. Ki ora gedek ke rasa. Orang duwe rasa bombong. Orang duwe rasa sombong. Tetap lembah manah karo warga masyarakate. Penak orang dangak. Sugih ora malih. Sugih bondo ora pamer dodo. Niku Pak Suhardi. Su ya. Har itu adalah harapan. Harapan kedepannya moga-moga lapangan ini bisa berguna bagi pemuda-pemudi generasi bangsa. Gila Pak. Disiplin. Disiplin. Teko ning balai desa ki disiplin. Paribasannya biasanya apel jam itu. Jam telu isuk Pak Hardi wis teko kono. Disiplin. Disiplin Pak. Terus jam telu isuk arep nyapa lurah. Loh. Ya. Delok no Pak. Tilik. Balik desa ki nek sing kemalingan ora. Lho, ngono ngerangkep linmas. Saya mudun to. Ora ngewangi, ngewangi, ngewangi. Omonganmu sosok kok gambis. Ngewangi. Cakemmu. Ngewangi. Balurah ngono kuwi ngewangi. Kula dipun apit kalian Bapak Tunggul Sari. Pak Tunggul lho asmanipun Pak Didik. Di itu adalah dino dino iki dadi wong kondang. Lho, mergo fotone ning dindinggon enek. Ning prabatan enek, ning bakul bakso enek. Pegelku ming sitok tok. Nek iki dipasang ning andinge ting, Pak. Ning kene ting kene kene pilihlah kami calon
Bupati Tulungagung. Lah kok andi kene sedot WC ngono. Sing rapi nak lak ngono. Iki ngreken ne. Kudune masange aja ning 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 gone wit. Nah. Ning wit apa? Yo ning wit-wit lho. Ning wit ya nek tulisane ngono. Kok iso. Mula di terakhir di. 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 Di iki saka tembung di. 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 Ayo apa? Sampeyan kuwi lho. Di insyaallah beliaunya besok yen ngasto bisa mendidik generasi bangsa dan tidak akan terkontaminasi hal-hal yang merusak generasi bangsa Indonesia. Arep beda pilihan. Ora medhot anggone bebrayan. Beda panamu. Ora njalari padu. Beda pendapat. Ora njalari pegat. Sing menang aja umuk, sing kalah aja ngamuk. Lah iki lho Pak. Dadi ngono Pak kok. Iki penting. Bahaya iki. Nyampus kok tujuh kok panggah aku weh. Aku ki mengemom karo awakmu, kok aku nyelani kok klerokne. Sing apik awake tetep dadi seniman. Nah, seniman ki atribute arep digawa ning diwae kepenak. Penak. Ngono lho. Ngene iki apa Mbak Didi keliling ngagem panjenengan bebas. Bebas. Ngono lho. Eneke kono parpole abang yo klambimu melu abang. Karpete abang. Abang, ngono. Engko gantine biru, klambine biru ngono lho Pak. Awake dhewe iki seniman kaya bunglon, penting bayaran ngono lho. Iya. Matur suwun tuture ya. Nah, ngono lho. Wis rasa. Dadi pada waktu dulu saya pernah menjalankan itu tak ngene pengalaman sing tidak terlupakan. Iya, iya. Cukup sampai di sini. Oh iya. Jangan kamu ulangi. Nah. Daripada nanti kamu rugi. Nek nganti rugi Pak Eko, aku yang rugi. Lho, sebab e? Lho, nek dadi wakil bupati dalang arang-arang terus melu sapa iki lho ngapa mung enek Mas Minto enek Mas Sun Gondrong dalem Mas Prai biasanya kan Pak Minto Prai melu sampean Pak Sun Gondrong Prai melu sampean dalem pas Pak Minto Prai Pak Sun Prai sampean pas dinas melu sapa aku yo melu aku ning kantor yo ora apa-apa oh angel-angel kantor tangkem enak wong berkhayal kok. Kayak tenang-tenang kok. Dari aku neng kantor. Kantor polisi. Tanggemu. Ayo terus ke, balik sih. Eh, tak bang. Dalam. Bayangannya aja dua-dua. Lo kepiye toh mas? Aku ngene, wena ya. Menungso ini mesti di bayangan. Cita-cita. Cita-cita. Umpak mau, iki real. Urip ya. Walah, mbak menawa aku tadi bos. Tengok-tengok tak. Enek karyawan teko atasi kongkonan atasi iki mergo dia punya cita-cita ingin dadi bos imajinasinya tertanam dalam pemikiran iki mbiyen dikira-kira ya ngono kuwi ya punya imajinasi tadi pejabat iya, terus lungguh lungguh tek iya Pak oh iya nang kantor terus dipatwal ning patwal iya sana bansos sana oh jangan perlu ra dadi piye mas delik. Ya ancok. Woi iya jalan asu ya ini. Wong aku ngomong sari-sarian ngomong delik kok. Tapi delik matamu aku ora delik. Saya berani menghadapi kenyataan. Alah, tak parani ning isor klopo lo. Kuwi mikir. Duwe ya ngono imajinasi ngono duwe ya. Bayangan setiap manusia itu pasti juga. Bayangan samaan apa Pak Eko? Biar, bayangan samaan apa? Ini terus terang, jujur, ini teko aku. Pernah aku mbak jeloknya menang. Gak. Aku gak dibayangkan yang mulai. Lain mesti duwe. Umpak mau jadi aku tetap jadi wayak, jadi dalang. Ini malah ngomong tuh, neng kantor berarti kan dibayanganku ya. Bayangan kamu Pak Eko? Karena banyak wakil banyak neng kantor. Terus, neng kantor nyapa kamu? Ya menjalankan tugas, perintah dari Pak Bupati ini lah aku wakile. Tugasnya apa? Ya tetap untuk warga masyarakat, no apa yang dibutuhke. Kebutuhannya apa? Ya kebutuhannya akeh termasuk bansos, sosial, kemasyarakatan, sosialisasi tentang apa, kan ya akeh toh. Kowe iki kok dibayangkan ngono ki ya. Iya no. Tengok ngene terus kene nek plakate lho wakil bupati ngono ya. Sing ngarep jo ya. Kalau tok kayu lho di sing. Eh Mbak Lucy. Sik tak iki. Sing anu lho, sing di Twitter lho, sing di Twitter. Iya. Wakil bupati enak ya, bayangan ngono ki enak ya. Ndak mikir sejauh itu. Ah, mesti enak mau sampean muni kantor mau enak. Ya lek pas ora melu tanggapan kowe ya. Lah ya mesti duwe bayangan ngono ki duwe. Ya duwe no. Menjadi bayangan to. Ngangen-ngangen ya. Iya. Saiki lah dadi. Warga wis padha ngerti, Mas itu sudah 5 tahun yang lalu bahwa saya gagal. Kapok.
Ayo balik sih. Pengi. Cita, entek piro mbiyen entek. Kowe nyapa tok mengko. Lah nggih tuku nyawamu ae kenek. Aja rumahku marang pegel kowe den. TV-mu lho Bayu piro? Pangapunten Pak Eko. Ini tamu Mas Luduk. Nih. Aku sing bendino ditilpuni Mas Eko. Mas kula nganti depresi, nganti kena penyakit lambung. Beliau nyai tidur wek sare ra iso. Ben bengi mubeng, ra medun warung yo ora, mam yo ora, ngunjuk yo ora. Depresi lho. Terus saiki iso mengembalikan dengan suasana yang seperti ini. Berarti beliau itu tidak mempunyai jiwa mentalis yang rendah. Justru mentalnya itu hebat. Tidak ada rasa penyesalan. Nyatane yo sik semangat mayang. Sik to, sing ndak nyesal sapa? Tak takok. Sesuatu itu kalau gagal, penyesalan itu pasti ada. Ngono. Itu manusiawi. Oh, berarti dadi tembung jatukno iki mesti enak. Umpamane ngene iki, okay. Ragatku mumpung tak ngene-ngene jatukno. Lah, tapi diunggahne didukne. Ngono lho. Tapi sesuatu yang sudah diniati niku mboten parang disesali. Disesali sedelut. Bener. Tapi mau kan Pak Eko sudah bangkit lagi. Bener banget sih. Nah, menjadi manusia itu lek iso. Bangkit itu perumangsane. Menjadi manusia apa sak durunge wedhus. Maksudnya iki lho, menjadi manusia itu lek duwe cita-cita tinggi, ngono lho. Ya ora apa-apa Pak Eko kan cita-cita nih jadi wakil bupati itu baik. Yes, bener lah, Pak Lucy. Ojon, ngomongnya seni ya? Yes, dalang sing api ya. Ngerasa tos. Dalang sing api ya, oke. Marahnya pegel lah, bisa nunggu masa. Gue ini tak ngadik, ya adik. Aku tak ngadik mas, ya mas. Lah iya. Lah aku dunia sama ini, ya ngerti keadaan ini. Sakarum Dewi apa, aku sebenernya tak ngomongin tau ini. Oh, nyalok nih. Kumat nih. Ngengkel sama dia. Ngengkelnya lambimu loh. Ini loh ngengkel. Wah Mas Eko wes benar-benar mengikhlaskan kok. Ngene iki nek dia nek tamu manut kula duitmu akeh. Baik ngengkel. Duwike mlumpukno ngedekne pabrik ya kira-kira. Pabrik rokok ijo sampe. Stipi kadol jip ra enek. Kok senane. Jejak geger. Malah mbok rewangi bakul duren bener. Wah, tamu iki. Mbah Tunggul iki kyaine lenggah lho. Lah iki lho, iki biar menjadi referensi Mbah Tunggul. Kepiye? Lho, jadi seniman ya seniman, kalau beliaunya itu pejabat ya pejabat. Apa jenenge terahnya itu sudah kedudukannya wis beda ya. Lho, bukan wis dalang sing apik kok. Anakmu kok piye mbok tak. Ayo Mbak Lucy, nembang sing penak. Yo, Mas. Wis aja mboten Pak, kaya Mas niku ngenteni iki kok. Kadang-kadang nek ndak diempetno berat bahaya kuwi. Bahaya niku Pak. Niki gejala gendeng ya tiang. Wek, non sewu lho Mas. Ngene iki paling tidak orang yang sudah bisa melupakan dan bisa menghilangkan sesuatu momen. Hebat, luar biasa. Iki jane Pak Eko ki yayi niki yen aku ndelok wis mulai awake kepenak. Mayang ya iso dahar kepenak. Delok ngarepe nganti entek daharane. Iki ngarepku sajen mangklekmu. Layak no, busli dia aku liwat kono, buka warung. Siapa? Sajen gue mulai gulodo. Ayo, tembang, tembang sing penak jeng. Busli, sehat ya ya. Mentalnya bagus. Sehat ya ya. Sehat alhamdulillah. Nang pon rogom biar nenek, anu wong rada di arah bunuh diri. Gendeng loh kayak. Neng kali, neng kali udo itu. Makanya Pak Eko itu hebat, tak aku nih sudah bisa bangkit kembali. Karena beliaunya punya udo, mis. Udo, biar nenek udo. Duwe karep nyeneng nih wong oke. Iya, tenang. Jajal, ayo, tembangin jajal. Rung-rumen mbak, Lucy jajal, tembang no. Eh, tak siap nih. Oh. Eh, karo kono lho. Awakmu iki lho. Kene lho. Saiki apa duet karo Mbak Lucy? Tembang. Sampean, sampean. Aku sampean. Tembang. Eh, jangkrik nang. Kene aku bareng kowe sang kowe. Tembangin apa? Apa iki? Jajal terserah diri sampean berdua. Gandrung. Golek anu Mas. Pilok Mas, pilok Mas. Wah, wonten pamundutan napa? Kuyung, kuyung. Kuyung pun ngoten. Oh, pun ta. Ketoke sing ketoke sing gandengane sing ning kali ora dadi nggih. Eh, ya. Aku kan sing guyang. Sing gede sih. Yo. Lho, bawane gawe apa? Tuh, ayo. Sembarang wae, sembarang, Pak. Kuyung, ayo panjenengan, Mbak. Tuh, bebas, duduk uyong bebas. Kenapa? Uyongnya sampun. Ya, uyongnya sampun tuh Pak. Oke, siap. Penuh. Pamintaku. Ya, penjenengan. Nimas itu. Asik.
di pawartosipun Kang Mas. Kabarku apik-apik wae jajeng. Kados mekaten semanten ugi kawula. Iya iya. Lah ya sik tetep bisa gawe ki nyawis ki dedaran to. Nggih tasik to. Panjenengan niku kula antu-antu rawuhipun lho. Sampun pinten-pinten wulan panjenengan tindak kok mboten nate kondur niku tindak wonten pun. Pancen ning dina-dina iki pun Kakang lagi wae. Repot diajeng. Kita apik. Kautus dening Adipati supaya bisa nentremke ning kadipaten kene. Kados mekaten inggih monggo sumanggaaken Pak Kang Mas. Siswa budaya. Iki dapuk apa? Eh? Kowe iki omek mahi dotok terus ora gawe piye-piye ngono to kok iso. Lho aku iki metu ning engko. Lho ora kok metu engko. Clear telu, clear telu. Lho, clear telu ora enek iki klire ya tetep siji tok iki wong adekane ning kene kok iso. Ya kita bagi tak tok ning. Kaya pamintaku lho, bener ya? Bener. Nggih. Yut. Atut, kualat karo Pak Eko. Rentut, tansah rerut, yen mengko sawetara ing wektu dina iki aku ora bakal bisa nunggoni panjenenganmu banjur aku nyuwun gedening pangapura sing sakake kados mekaten kan Mas sejawit iki sejatosipun awal aurat raos manah kawula awakmu gambar yen pun Kakang duduhke rasane lek nek apa-apa sesuk-sesuk iki kan sejatosipun awak manah kawula. Anang kados pundi panjenengan ngomongi. Aku yo kok mesti aja ngomongne. Dadi panaturaken dumateng. Wis ora usah ngomongne bupati-bupatinan. Lah aku ora ngomong kuwi aku pengen. Memang meneng dudune wadi. Aku pengen ngeling sampean nyapa. Eh. Wis sudah marakne pegel. Pengko sosi tak nggone kaos tahanan polsek sambi jajar lho iku. Sumber Gempol. Lah iya engko terus pindah Sumber Gempol. Ora ngerti, kok kene sik kecekli terus gorono. Lah iki lho nang dinding-dinding mesti ngelek-ngelek, Mas. Iki rasa dinut kok iso. Jenengane punya adekan sendiri. Tajak omongan sareh ora gelem kok. Oh ya ora gelem kuwi budek kok sareh. Ora. Diajeng aja gagas pawongan sing ora bakal bisa. Gandrung nek. Sarita. Lah yo ngono lho. Sawe. Ngene. Sejatos si manah kula niku kerontoronto. Sing mbok penggalih apa diajeng? Panjenengan sampun dangu mboten kondur anang nembe rawuh sekedhap mawon panjenengan badhe tindak. Senajan to aku bali ming sedilo nanging lak kowe iso leladi marang pun Kakang. Rah kitang sak elit. Kados mekaten. Oh alah sak elit iki nilai gamblis ya malah. Ayo sak elit iki dahare iki lho. Iso mangsane. Monggo kula sampun kapang swanten panjenengan sekedhik kemawon Kang Mas. Datan kenggang sarabo. Nah, kira rambut. Iya, sarambut itu tegese rambut. Orang rusak konsentrasi no ngapa to? Jijik tenan engko kok iso. Aku ki paling ora ki nek wis gandrung niki sampean mensupport, kasih dukungan. Apa yang harus kamu pegang, pegang. Apa yang kamu berikan, berikan. Ngono lho. Ora kok terus Maitung. Ya apa ya orang kena sutradara apa-apa. Bakul mi kuwi, jajali mandeka. Mi. Mangsane mbok idene kaya ora payu kuwi dumno wong-wong kuwi lho. Ono, eh dumno kono lho, dumno kono sik. Kowe kene wis dumno kono kok iso. Dumno, nah ngono lho, penak. Wis entekno urusane Mbah Tunggul Sari kuwi. Wis entekno dumen. Kok malah sampeyan delok nah ditum bae maklar ditum kabeh diajeng pon Kakang ngendek pop mi
Kados mekaten. Ben didahar poro-poro kawula ning sambi jajal ya dia. Nggih, menika saya sang tanggung jawab. Mengko kari nunggu dawuh saka Kanjeng Adipati Tunggul Sari Didik Laksono. Kados mekaten menika menika contoh ikan saya Kang Mas. Iya, wis entekno ya Yayi, entekno, entekno. Ha, sing durung enek ayo ndang lumpuk mumpung wong isih ning kene ya. Oh iya. Lamut aduh caketing hati Kakang Mas Joyo Kusumo. Kakang Mas Joyo Kusumo. Iya, gini. Duduk. Duduk. Ayo, dulu. Saya. Ngaji nih. Piye toh? Piye toh? Nyeloi. Ini duk tak tutup aneh. Nah. Kurang tuh. Ini duk tak tutup aneh. Saya ditutup aja lo, Pak. Lewi. Tak tutup dokmu. Kakang Patih Joyo Kusumo. Kenapa? Suaranya gede. Patih kok kayak cemple. Kakang Patih Joyo Kusumo. Pak. Eh, men. Pak. Nah. Diko penjenengan kulaturi tindak mriki. Diajeng. Saya sama taro ya diajeng. Injil monggo-monggo ini mangga atek. Kakang Patih Joyo Kusumo. Ing waktu dina iki pun kakang badhe tindak tegar. Menapa sampun panjenengan cawisaken adipati arep ning Tegalari nyapa? Tindak tegar iki metu ku lho. Wah. Oh. Iya to dalang ra ngerti. Tegale ya gitu lek mlayu ning mlaku ning Tegalan. Alah. Lah ya ning Tegalan karo Tegar gitu. Menapa kudu ingkang sampun panjenengan cawisaken wonten ing parigolan kakang? Nyun pangapunten ingkang kathah. Jenenge saya tak idun ya. Kudo panjenengan dereng saged panjenengan titih. Belum. Alanging kudone lak ana loro. Sedaya sami saged. Menika panjenengan sampun kula cawisaken titian nggih menika sepur mini. Pak sepur mini iki kepiye to kok iso? Patih Joyo Kusumo diajeng. Inggih kula wonten dah. Tentangan Pak. Wah. Ing papan riki garwa kula ngandhut. Lajeng kados pundi mangke menawi kula andhepani peperangan menawi mboten wonten salah satunggaling satrio utawi prajurit menapa abdi ingkang nenggani garwa kula ingkang katemben ngandhut kakang. Menawi wonten satru ingkang badhe ngunjak kawiban panjenengan dalem. Cekap kulo kemawon ingkang badhe ngadepi Gusti Adipati. Menawi mekaten Kakang Joyo Kusumo kula suwun iga pratikel panjenengan. Sedekah dawuh. Diajeng. Kula wonten dawuh. Putramu alit satriya ana ngendi? Putramu alit satriya. Nggih. Ana ngendi, Diajeng? Menika wonten wingking, Kang Mas. Alit dadi alit. Dadi alit, Cek. Alit. Alit satriya. Hei putraku, Ger. Kalau Ger ditimbali ke Romo mau arep tindak kaya. Pun Romo bakal maju ning palagan. Orang nono sopo singku dundak pasrai ibumu lagu wae ngandut. Kowe minangka putra, oneng kadipaten kene jaganen ibumu ya le. Lho niki Romo, cekap kule kang jagi ibu Romo. Kakang Patih Joyo Kusumo. Kakang Patih Joyo Kusumo. Kakang Patih Joyo Kusumo. Saryo sawetara ya? Inggih. Kakang Patih Joyo Kusumo. Lho inggih. Sampun wonten aturipun putra kula ki alit satriya. Pramila menika mangke panjenengan tuntun putra kula supados dados andhepani beteng. Cekap kula ingkang badhe momong alit satriya menika. Putraku nggih alit satriya. Alit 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 alit. Alit. Tak sacet-sacet ngono lho. Putraku nggih alit satriya. Lho inggih Romo. Manut apa sing dikandhakake? Kakang Patih Joyo Kusumo. Kula Kakang Patih Joyo Kusumo. Kakang Patih.
Kakang Patih Jaya Kusuma. Ing papan riki kula badhe nyuwun pamit garwa kula panjenengan awat-awati. Anakku ngger alit satriya, alit alit alit. Yen Bang Apunten Gusti. Napa? Alit nembe kemawon kula an pop mi. Pengen takon rene gentenan kok cok. Kesel kok. Eh pemaine yo mek kita e. Yo ditekke bawane. Nino nini. Tentam tu tindak ngasto kuda panjenengan kata. Kudaku iki lagi wae meteng mergo ditumpaki iki. Oh, no, lho sajake wonten kuda setunggal ingkang sampun siaga lho Kang Mas. Oh, endi ayi? Alah wonten kuda kakung menika? Belum. Iki kaya kuda poni. Ayo. Coba bindo meme. Amin tuno. Hayo. Ana tapi wajib. Kakang Mas Jogluduk. Panjenengan kula utus. Alah tak sambuk kongkon aku budal dhewe. Supados ngrampungaken kala wau ingkang sampun katemben dahar. Duh, iki anggaran lah iki ya. Bel. Sampun dereng. Sampun pop ini wis dibayar. Bakule ndi bakule? Bakule wis to. Lah, nang mburi. Bakule pop milik lu dibayar nang mburi. Lho, nang mburi. Apa? Tak kancani nguyu. Ninonane. Sito ase. Apa Mas? Tembangi Mas. Tembangipun Malik wonten 6, Pak. Oh iya. Tembangi lawas gawe janda baru ya Mbak Susi. Oh janda baru. Iya. Nggih. Ayo diaturake. Yo. Keringan sorpogo. Janda baru. Nggih, gen rada rancak, jaipunge nggih rancak. Lah. Monggo, datuske Mas. Tajal paling enak mbak, tak ketuk itu kayak. Sese, isan kas. Adak dakan tede. Bojomu nek joget remik ya ngono kuwi ya. Sing sound audio gamblis pun. Piye bojomu lek ngono. Lek Mbak Lucy iki selalu menanamkan kesehatan, menjaga kesehatan. Bojoki rematik ya. Piye joget? Dak dakan tede. Ini kiri mati kuat langsung balik. Lam laki ini terus dia. Nah, alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Amin dan orang mandi lah. Iya. Adak-dakan titi. Gila, penak ini gila. Wang wedok ini angger agresif. Wang lanang seneng. Ngono lho. Adak-dakan. Jantung aku adak-dakan. Analikane aku kumu kapari orang ayono aku ranga dewa apa bener selingamu wes to pisahan. Eh baca bahmu ini jangan kaya, wah kaya ada pop mie. Ternyata panas, panas. Nah, wis ngono nek, wis nek mencolot asam uratmu kumat nek. Ya. Ternyata panas, panas.
TV karo sempak. Nah, ini Dwi lah enak toko Mas Dwi. Iya, iya, iya. Toko elektronik Dwi, Jaya enak enak. Oh, oh. Biar sempak Sony ya. Sempak Sony. Ngeribu. Usah ini kita sempak. Elek, kita ingin takilan. Redet ya. Ayo. Ayo. Dek, dek, kan, dek, dek. Agak dijoknya dulu loh. Oke, sip pisan kas, sodok semangat. Deg-degan dik. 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 Ya. Sik Mas, enek WA lho. Apa? Lah tak wacane kok dikira ngapusi. Mbah Lurah Didik lho. Cukup dibawa aja. Iya. Berarti mine niki wau sing ngasta beliau Mbah Didik. Ingkang jangkepi Mbah Didik ingkang mari nyarto Mbak Didi, tepuk tangan lagi Mbak Didi. Ya ini kan gedudur, Mas. Selamat malam Mbak Didi. Kok besok tenang. Ya ini gedudur, bumosen kok yang gak kocok. Kok kayak WA aku bareng kok. Orang lagi lho Mbak Didi kok dikira ngapusi. Lurah Didi lho. Ya. Oh iya WA aku ya. Cukup di bawah saja. Nah. Jangan di atas, saya takut nanti dikira saya sok punya. Oh alhamdulillah. Lembah manah Pak. Nggih. Enek wi aneh. Kalau ada pop mie 30 lagi oke lo Jo. Dai. Woi. Marang ilmu pengingrek sam ngono. Gambare dudu kowe kena gambare sinden lho. Iki apa? Aku mek ngawur iki Pak. Yo, yo. Deg-degan. Hatiku deg-degan. Aku perlu kabar orang alena aku rasa apa benar kiramu es papisa. Wong jenggleng iki kudune nyedhek sewedok. Saya nyedhak lah, saya ngadong apa? Jauh di mata tapi dekat di doa. Oh, po. Jauh di mata dekat di doa. Doa. Lah nek
Jauh di hati, dekat jauh di mata, dekat di hati, udel. Jauh di mata, dekat di hati, udel. Oh iya. Tapi lek jauh di mata, dekat di doa, insya Allah keseluruhan saya akan selalu mendoakan. Alhamdulillah. Iya. Apa ya kata-kata ini? Jadi lek waras ya, benar ya? Tuh, yang mau waras apa? Iki yang mendem aku. Ayo. Pisang tas, sedang hidur. Teratapan. Iki ben ketok juweng glenge marem sing dhuwur sing dhuwur. Meni tajak uti mlimper kok. Matur sembah nuwun. Jane yo yo tambah kangen yo yo. Jane anu kok aku duet karo Yulusi lah kluthuk karo penyanyi saka Malaysia. Sopo kuwi? Lah kuwi ning arep. Ya terus ya Mas. Aku pengen iwang karo Puri. Coba dok, kene dok. Cintaku sekonyong-konyong koder karo karo tak ayu sing tak kelampan lapar aku pancen cuci rasen kok hati larat ya rapat dong nyetir nanteng sirani cintaku sekonyong-konyong koder pari pesan durian dan bawang di pajan Soko kadangku Pak Durasin betak. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu ki ageng iko nggih kula nyuwun rondo kemring agem sedaya kanca-kanca PPDI Kecamatan Kalidawir mugi tansah pinaringan sehat lancar dan berkah. Niki enten masukan Mas. Mike dagelan kok kurang jelas nggih. Anu mike pun jelas Pak. Lambeku sing ora jelas sasi. Nggih, iki tembange sing sik lagi ambyar-ambyare Mas. Nggih, Bos. Heeh, tembange Kalih Welasku. Oh iya iya. Bos. Ya, iki lan salam Kalih Welasku menika kula salamke lan kula ketoki karo dulur kulanang Pak. Sinten? Mas Ari, Ari Grameh. Oh iya. Mas Ari, karo Mas Kajiman. Mas Kajiman, karo Mas siapa? Mas Iko. Jujung. Ah, iya kula. Jujung to? Ya aku lah. Jujung. Ah, kleru neh kuwi jan. Lah jujung masuk masuk Ayo pur, pur. Ya, pur iya nus. Si, sepiro Kalih Welasku. Pur. Nih Mas Didik, Mas Kluthuk pur. Di sopo. Seroh lah, nyapa sopo bendino petok itu. Sopa, sopo, sopa, sopo. Orang kok perlu di sopo diceloki mbak. Terus anu kaya wong nesu weh. Lo kata-kataan jeneman kok kaya seolah lagi rakan lo bendino petok lo. Kata-kataan jeneman. Kata-kataan jeneman lo. Ayo. Sampe gandeng ono iki lho. Dadi puriki arahno ben apik. Kita arahke lagu-lagu lagu apik iki lagu yang harus kamu hayati sebaik mungkin karena saya lihat tuh karakter kamu adalah penyanyi yang melankolis. Oh iya. Awakmu yo ngono, Dik. Iya.
Pripun Mas? Yen iki penyanyi melankolis, awakmu penyanyi romantis. Romantis, ya. Ayo Mas akote Mas. Iya. Pokoke nyakot jauh. Nyakot. Jajal. Sepiro? Coba deh, bingung ya deh. Ayo Bang. Tuhan. Duh. Kosong nyapok ya. Anu nadanya tinggi sedikit Mas, tinggi sedikit. Coba satu oktav. Kupingnya mirip gitu ya. Oke, siap, siap, coba. Mirang usah apa ini. Sepiro? Coba kotnya. Anane mung tresno. Coba, ya. Anane mung tresno kale welasku. Oh, keduren Mas. Keduren Mas. Anu, ning Tegalan ngisor ya Mas. Rodok ndek. Oh, sikek-nekekne. Mula anu tak jajani perune ngene lho Mas. Ngulek keduren kok malah. Lah ke. Lah wis mlaku ndak penak, ya. Anane. Yo. Coba dip. Anane mung tresno kale welasku. Anane mung iki sing tandu wini. Uduk Mas, uduk nih Mas. Uduk sisi Mas. Najane keduren. Mas, uduk Mas. Najane keduren. Piye to kok pagak keduren-keduren iki. Loh, nek iki puri iki nek nadane keduren, irunge saya pambles. Ayo. Ya, Mas Kritik. Dawuh. Mas Utuk. Dawuh. Iki ada permintaan dari panitia engko tak aturke ning goro-goro ae. Nggih, sarane. Kanca-kanca pemuda, matur nuwun. Ya, iki sarane wis sawetawis wis dangu ngene gegojekan guyonan. Mbok pilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten nggih, Mas. Ndedonga mring ngarsane Gusti muga-muga sak pungkure pahargyan mereka mboten wonten alangan sunggal menapa. Bapak Suhardi lan warga masyarakat sambi jajar. Tansah pinayungan kawilujengan lahir batin. Amin. Sehat jiwa raga panjang umur. Amin. Lancar rejeki. Alhamdulillah. Ya napa sing kedah panjenengan aturke Mas Didik? Iki mboten kathah namung derek panjenengan kemawon Mas. Ngoten. Menapa ingkang dipun suwun kalian warga agung wonten ning sambi jajar. Yeah. Insya Allah sedoyo tansah kinabulan. Amin. Kinemulan kabagian kamulyan soka tentreman. Amin. Insya Allah menjadi keluarga pemimpin yang luar biasa. Amin. Mas Luduk. Siap bos, mudah-mudahan di dalam langkah hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 ini kok. Sambil jajar tetap merdeka, merdeka, joyo, joyo, salaminyo. Amin. Insya Allah kapan-kapan pagi ya. Lagi Mas. Siap, terima kasih.